Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya hari ini, kontennya hari ini iki sepurane guys. Sedino ndek ini ora upload video, ora gua ning YouTube soalnya HP ini make remuk. HP ku boblok. Ya ditunggu aja sampai nanti urung iso ndandakno ya guys. Oke, diawali dengan bantu telepon dulu. Yang kedua, di ini apa enek traktor batal udane ora deres. Dadi ini batal tandur urung sida ndaut. Mbah iki alami mbah alampi kabeh-kabeh digawe bobrok. Urung iso ndaut mak urung iso njakor. Soale apa banyune ora agung. Apa ndek selor ngisor ya gak iso. Ku ijek prei pokoke HP nomor 1 ku dandakno HP. Nomor 2 ndelok sawah. Nomor 3 mbok HP piye sini. Mumet ndasku mumet. Wis pokoke digawe bingung teku. Wis keadaan jualan rapat rame. Modali sama nikah tinggi dandan iki ya Allah Gusti. Paringono sabar. Iki make anu apa goreng kerupuk. Ketoke udane iki ya deres tapi kok ora nek banyune. Banyune mbrobos ae. Ki make ning guritan. Ndek ngintuk tonjokan wisan. Wah. Ning daerah ngepung kuwi. Ya wis guys, aku ape goreng sego. Nek menawa kok udane deres. Tak goreng sego.
Oke pemirsa, makan sudah goreng. Matang, cara ini kok. Beras, masak. Duh, pelan apa ya ini? Kurang kepikiran. Sarapan, guys. Pak ora sarapan. Digone sawah sarapane, mak sarapan go goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan. Go goreng. Wis mateng Pak budale sawah, sarapane digone sawah, guys. Mangan dhewe. Wis karek ngenteni udan, kok nek udan ya sesuk ndawut, nek ora udan ya mbuh. Wis kadung prei 2 dina. Pak nyak njejeri urung udan bingung. Kok dengan obat nyamuk goleki neh.
nek wong mergawe iki akeh ge. Banyune sing kok langit ra iso medun. Medune inset-inset ora tenanan. Andeng kali ngono make yo ndesel. Adoh kali. Harap. Oke pemirsa, tak cukupi semenae kontene dina iki. Nek batal ndaut wis kongkon dimin, kongkon sati batal banyune sat. Oke bolo, jangan lupa ditonton, di-like, di komen. Iki ya dadi pengangguran 2 dina gorengi kerupuk guys, engko nek menawa nek wong pesen ora dodol ya ora apa-apa. Oke bolo, jangan lupa ya di-like ya, di komen. Di-subscribe. Muga-muga bodo iso bayaran nek tinggu tuku jajan. Oke bolo, terima kasih. Tak cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam. Kontennya insya Allah nanti dandakno kotoris ini dandakno HP guys. HP ini make bobrok. Oke, assalamualaikum.